Indonesia. Oh. Uripiku sing prasojo. Halo. Ojo mari karo badane wong liya. Iya. Raja Brana sadang pangan. Ora teko yen amung disawang. Nanging objek sing ra krasa yen uripku. Siapa lo? Telak. Lo gue kalau nyanyi ke? Nyanyi rada ditaboi ngono kok. Nanging ngobyet sing gak kroso. Yen uripku diatur karo rasa. Ya ya ya. Rasa iri, rasa dengki. Rasa iri, rasa dengki. Rangel iki wong lanang kerjane apa? Rangel iki wong lanang kayane piro? Lapo isin? Lapo isin? Aku randi isin, wong maune Gusti Allah dundum isin aku turu. Ati layak. Ngene iki ketara nak kowe disalah karo Miyoga, karo Mas Gun CS. Alah rambatin. Aja padha seneng nggo. Apa maneh pepetan golek tumong. Langgo pungkasane ilang bareng buka kartu nem bojone korokor golek tuwa suwe-suwe rasa kejogo ledak-ledak iku pasti bibar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan koro-koro petan anak telu ora katokan koro-koro petan bojo lunga ning Taiwan koro-koro petan moro tuwa isen iku dune kowe. Lha apa isen? Mesti kowe duwe salah karo miyogone. Lah, duwe salah karepe rambaten. Ono ya ngapura karo miyogone. Aku mbok njaluk ngapura karo yoga. Nah, bensin no. Hei. Gengsi ora bensin. Isen lho. Gengsi lho. Heeh no. Bensin no. Solar no. Bensin mundak.
Aku rek njeluk ngapura karo ya ora nyanyi ra patekne sesuk tuku gong dhewe. Awas. Nyanyi karo mbokku sak modare. Awas kowe. Awas kowe. Badok kan ngono tek. Leh telak telak. Ditenak kandhani. Apa? Wong kuwi aja seneng nesu. Dagelan niku nak senengane nesu, keneng penyakit sirup. Sirup stroberi apa sing rasa nanas? Sing ngene lho. Strok. Setruk setruk kayak sirup congorku lho setruk apa? Gue gak nyanyi nek guriku ya. Eh? Aku tak ngene gue nek guriku nah, nek gue omongmu banter ya gane ngerti no gobloknya lho iya gini waduh kuping kebak laraan gue bawa kok wih rumah kamu tempat sampah kok biye ha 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 urip iku sing prasaja aja meri karo badane wong liya ya iya raja brana sadang pangan ora teko ngobek sing ra krasa. Lah kok nyanyi? Lah kok nyanyi? Ketok. Ketok kok nyanyi. Salahke kemaki kowe. Oh iya, nek keliru to. Telak enggak dadi. Lah jare mbok nyanyi. Omongmu piye omongmu? Kowe kemaki kowe. Lah gek ngerti kowe piye nek belong kemaki. Ah, pacaan kok lundhu. Wis sing nyekel pasar puri sapa? Sapa? Sing nyekel pasar puri sapa? Kowe, kowe. Aku takon kok. Ya. Takon sing nyekel pasar puri sapa? Jeger pasar puri. Sopo? Aku ngomong jeger. Oh, sing nyekel. Sing nyekel. Kowe sapa? Enggak roh. Kowe yo ngapura kok ben diweki ngapura. Mas. Hei, ngapura. Sopan iku, ora sopan. Ora sopan. Moh ora sopan. Ngapura. Iku karo miyaga ora sopan lho. Nek iki sumpah loro tenan iki mau. Jangkrik e. Ora ana wong njaluk ngapura nek, Mas. Ngapura lho. Lah wong sangar kok. Iku lah sangar bajingan ya iya. Njaluk ngapura kalon dodok. Iki aku nuruti kowe lho. Sing sopan ku sing asli aku mah. Sing sopan ada ketemurane wong Jawa ora iso. Iya ya. Ha iki nuruti kowe lho ya. Sing sopan. Ah. Oh tangane nyatong, bare-bare Mas. Lho aku ngemis kok piye? Mbok kon njaluk ngapura wis gelem mbok darane ngemis. Ayo taboi. Mas. Piye piye? Aku taboi Mas koyok kancane. Pokoknya taboi. Iya no. Mosok kowe tumon piye dagelan metu tahlilan. Oh iya, ora pantes ya. Heh. Tahlilan iku pamu modar piye? Lah piye wong dagelan metu dak nyanyi karo joget ta? Heeh. Tumon piye dagelan metu tahlilan? Iya. Taboi ya. Lho iya no Mas. Aku kan kancanya juga. Apa kancanya? Lho kan sahabatku karib. Lho. Ah wong sangar kok. Iku lah sangar bajingan ya iya. Njaluk ngapura kalon dodok. Iki aku nuruti kowe lho. Sing sopan ku sing asli aku mah. Sing sopan ada ketemurane wong Jawa ora iso. Iya ya. Ha iki nuruti kowe lho ya. Sing sopan. Ah. Oh tangane nyatong, bare-bare Mas. Lho aku ngemis kok piye? Mbok kon njaluk ngapura wis gelem mbok darani ngemis. Ayo taboi. Mas. Piye piye? Aku taboi Mas koyok kancane. Pokoknya taboi. Iya no. Oh, mosok kowe tumon piye dagelan metu tahlilan. Oh iya, ora pantes ya. Heh. Tahlilan ku pamu modal piye? Lah piye wong dagelan metu dak nyanyi karo joget ta? Heeh. Tumon piye dagelan metu tahlilan. Iya. Taboi ya. Lho iya no Mas. Aku kan kancanya juga. Apa kancanya? Lho kan sahabatku karib. Aku mbok bolak-balik. Lo kan sahabatku. Oh, wis ngerti nek ora sang karep. Lho yo gak nganggo karep. Ya oke. Sik tekan ndi, Mom? Heh? Tekan ndi lagune? Nanging objek sing ra krasa. Ayo wis kowe nyanyi dhewe wong kowe iso. Untukmu bosok ngono. Wong kowe kok. Kowe lo nyanyi. Kowe ku nyanyi yo. Iya. Pecah blasmu yo ben kowe. Modian kowe. Eh, ana wong ngijen aku. Untune protol. Pasku lara. Lho lho sik sik sik. Lho rambutmu bar diteleki anake sapa? Iki lho, yang ngene iki lho.
bocah ora iso gaul. Iki jenenge anak gaul. Ora anak gaul. Lah wong anake tukang nyithak botol rek gaul. Malah rasah kemaki. Ora ana Pak aku nyithak botol iku. Bantengane terkenal botol, anggere ana serete driji loro. Lho, iku ora nyithak. Apa? Ngetik. Ngetik iki umume ngene, Mas. Cetak. Kuwi ora kok nganggo ngene barang sik kok. Olahraga. Sret. Rekatek. Ngono kok. Iku jenenge olahragawan. Olahragawan apa? Karo nyambut gawe. Ngidak lemah rek olahraga. Opo tangane ngobyek sing ra krasa. Pokok-pokok menikah ketek tua. Yok, wiki yoga picek sing asli. Lho, jare kan abori. Apa dagelan kok kune picek? Ora nesu sapa wonge. Kowe ditaboi penak lho aku ki barongan opo piye? Sik, pinggir. Hei, Gun. Pripun Pak Kanjeng? Belonge kok ora dadi ditekakno Pak Enggino kene iki kon nyanyi karo joget. Lho wayah nyanyi rek mbok taboi reyok. Lho jare kan abori to, Mas. Sik. Aku iki tak urus. Wambune ora enak jebule mik iki. Iki menawa wong wedok mau menyanyi ora tau sikatan menawa. Jare nek sikatan terus untune tipis. Lah nek milih ra tipis yo nganggo untu jaran iku. Hei, Gun. Dalem. Kowe iku wong sopan sithik lho. Sipun. Wong iki mbok menghargai penghargaan. Aku kan sahabatmu karet. Aku mbok taboi. Bokong bayi mbok ora mbok taboi. Wong bokong kethek mbok taboi. Wong ku mbok aja ngono. Mir. Nek tak ewangi ngamuk. Rasa. Mungkin tak nyanyi dhewe aku. Aja mbok ngono. Oh. Ana enak-enak. Nanging obyek sing ra krasa disawang saking katebian temanten kekalih sampun tumuju wonten ing gambaring pelaminan. Monggo kita sareng donga wonten ngasaipun Gusti Allah. Mugi-mugi temanten kekalih diparingi langgeng salaminipun. Telek-telek. Jadi kan aboy bingung aku malah. Sakno wong dadi wong aja kemaken. Kowe iki ya kebangetan. Durung kakak tua mbok keprok. Wis. Modar tak pengijoli kowe. Iki plastikku mbledhos sisah kok. Disawat matis ngono. Sing kis ku apa? Mau lho disawat kuwi lho. Mas, taboy ya. Bener aku tok sing nyanyi. Mas. Nanging ngobyek sing ra krasa. Yen uripku ati atur karo rasa. Rasa iri, rasa dengki. Ra ngelingi Mas Bilong kerjane. Iki Mas Belok kayane piro. Mangko pungkasane wira
bareng-bareng buka kartu nih bojone asik rogo goro-goro golek tumo nek iku mesti bubar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan goro-goro petan anak telu prakaroan goro-goro petan bojo lunga ning Koro-koro petan Moro tuwo jaluk sedan Koro tuwo edan Iki mau lagune goro-goro petan karo ngilingke ibu-ibu rumah tangga desa Blaru kene. Khususe ibu-ibu rumah tangga Blaru. Petan diarani apik iso, diarani elek iso. Apike? Apike ngresiki tumo. Eleke. Ngrasani tanggane suwe-suwe ngrasani awake dhewe. Muga-muga ibu-ibu wong kene ra tau petan. Aja nganti do petan. Nah, karo aku ra mungkin petan no. Mbok kon petan pe patakmu keling-keling ngono. Kan iki jenenge ndi bojo aku paling penak ngirit sampo kok. Yo ora sampo. Ah nek kowe adoh biur-biur isih nganggo sampo, usek-usek aku ra ora. Bledes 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 ngono. Sakno. Anakmu nak tuku bakso ora nganggo pentol. Iki rumahnya pentol bakso. Pentol bakso semene iki congore ora molo-molo piye. Kowe karo aku ndongake. Iki si. Ketok ya ana gendruwo teko iki. Hah? Gendruwo. Lho. Wong ilang ilang ilang. Kowe aja medhe-medeni. Enggak berarti sajene pepek ngono lho, berarti ora. Kowe karo aku. Lho. Takone he, sumpah. Endi? Oh, wis gak ono, wis gak ono, wis gak ono. Kowe aja medhe-medeni. Lho, ora kowe omong ngono mau ketoke kaya ono teko mak semet ngono ambu. Oh, kuwi apa? Alah, nyetrek. Jorok. Wong kalek nek gedhuwo lho. Lah kowe pengen tak susuri iki piye? Asem e. Kowe karo aku ndongake masyarakat Blaru sekitare. Iya. Khususnya Bapak Lurah. Sak keluar. Aduh, ngatih aku. Nah iki ana gerduwo temenan. Iki sing teko iki mau jenenge dinamit. Dinamit ku apa? Tunggale gendruwo mah lho. Demit ter dinamit. Ayo demit ki kancane 12 bareng lho. Iblis. Iblis ki pakamu. Nesu ya genjot cangkem kowe. Nun sewu ngambil sapu. Banget tenok. Ana setone iki. Alah telak. Bocong ora mbane ngono nggo jojo ngonoan. Bling. Tolong lek. Nene, jebuke le. Setan lu. Wes kok gak paham aku to. Kowe pikir iki ki mustaka. Mustaka apa? Mustaka iku nak wong anak piyayi ku. Lah nek anake tukang nyithak boto patak ngono. Wong kan. Mosok laran gemblondong semene gedene. Aku iki tukang kebon apa piye mbok gawani ngonoan. Oh, ndulang. Ora sopan kowe. Iki lho dijupuk isik blinge. Dagelan rangkep pegawe. Ya iki lho. Sengkalane keneng iki tok. Iya. Oh. Ya muga-muga sak bubare nanggap ketoprak. Heeh, diparingi selawas lan masyarakat Blaro diparingi lancar nggone golek rejeki. Amin. Ado saka bilaine sing nom-nom sepuh jodone yang yuswane sing nom-nom tepak jodone. Allahumma asin. amin.
Awak umpamane asin yo. Lah ya maksude amin mangan uyah asin. Kok kowe mangan durung bar kok kowe ngerti apa ora uyah iki rasane apa? Uyah asin. Ah goblok uyah re asin. Uyah iki nek digone asin. Uyah iki pedes. Pedes matamu ngono. Uyah iku asin. Pedes. Asin. Ah kowe nek ra percaya njupuk uyah nang pawone Pak Inggi. Jupo sithik rasa kecemplungno matamu kok aduh pedese ngono. Ora ana mripat kebiokan uyah, aduh asine ngono ra. Iku ya ora uyah tok. Apa? Semen. Lho. Semen ya pedes. Semen malah rasane ra enak. Aja cah tempone matamu. Wah aduh ora ana, aduh semene ora ana. Aduh pedese terus kaya ngarep ngecor. Mripat arep dicor opo ya omonganmu. Sesasi petang atus ngono kuwi. Petang atus seket to. Lho neh. Oh, kakek aneh. Kurang ajar. Lho ndek sing arep di atau cu panas e. Neng. Wong kuwi anggere goblok. Ya wes aku ya wes adem kok wekit mau kok. Ora ana setrum bare ademe cepet. Lah kene milih setrum apik lho, lambemu teko setrum. Ah, yo kasihan aku dong. Kasihan apa? Ora iki kaya bokong bayi nek. Ya dijupuk. Panas tenan jebule. Ya ya. Kuwi mau sing nyopot menawa ya kepanasan terus tiba. Lho ngono kok ya melok-melok nyekel aku goblok. Aku iki lho gumun awakku kok goblok men ngono lho. Adek. Nek mau didongak-dongakno. Iya. Muga-muga masyarakat kene mau wis didongakno to. Wis, Nek. Iki mertandakno wong kene adem ayem. Kawit awan mau diweki udan. Bengi ya diwek udan. Udan bukan suatu halangan. Betul. Udan adalah dekorasi, dekorasi alam. Ora kena dijaluk ya ora kena diselake. Bener. Kabeh iki gumantung karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah kowe iki ora paseh nek kemaki. Apa? Alah kowe iki marai kenalamu Gun. Gun Yoga iki kan Sutar Sinden. Alah le kene kenalane donong TV ya. Kenal apa sapa? Kenalanmu sing adan ning jero TV kancaku. Sapa? Saat. Saat kancaku. Saat adan maghrib, saat adan isya, sing adan kuwi jenenge Saat kuwi kancaku. Kowe iki wah kenalanmu bang tempe. Kowe ngerti omahe? Lu ngerti no? Oh. Saat adan maghrib, saat adan isya, sing adan kuwi jenenge Saat. Omahe. Omahe Semarang dan sekitarnya. Kuwi omahe. Kuwi wah ora wah kurang gaul iki lho. Lho kurang gaul. Sing kurang gaul iku dapurmu lho. Lah kowe iki alah kowe iki goblok no. Saat adzan maghrib, saat adzan isya, sing adzan kuwi jenenge Saat. Omahe Semarang dan sekitarnya. Wingi bar petok aku kok. Tak kandhani, Mas. Aja ngene gendruwane metu neh kok. Saat adzan maghrib, heeh. Wektune adzan maghrib. Saat itu waktu. Waktu. Nah, adzan maghrib Semarang dan sekitarnya. Baik. Neng goni Semarang kono. Sing adan. Pati gak entuk adan. Ya, ya entuk. Ate Semarang. Kowe pati goblok. Kene iki ana Saat dhewe. Saat adan maghrib, pati dan sekitarnya. Kene ana wonge dhewe. Sing diarani, sing diarani Saat adan maghrib Semarang dan sekitare. Se-Jawa Tengah. Berarti yo, termasuk Pati, termasuk Juwono, termasuk Gonmu, iku wis Jawa Tengah. Purwodadi, Purwodadi, Purwodadi. Hei, rumah saya nggonku tuh tak ingat ngisor ngono. Lo ngandani kaya tahu sobo masjid. Yo, kue paling sobo mau masjid pedak naik jual sandal. Lo kalau gue salah aku apa Pak Kiai? Gede nyalah no Pak Yai. Pak Pak Yai ngendiko, cil sing elek buat, sing apik nggo. Gandel sandal kue elek tak buat tak ijol lo, sing apik. Kuwi jenenge ora santri minal muslimin ning santri minal bajingan. Lho kok iso ngono? Sing dikarepno Pak Kiai. Nganggo barang sing apik, sing elek dibuak. Iki ora kok omah nggo sandal elek dijono sing apik.
ya udah ngelakoni barang kebencian sing ala disingkiri kaya to maling, main, madon, minum dan sebagainya kuwi sing diarani ala. Kuwi berarti tau sapa langgar? Ya tau. Tau sapa masjid? Tau. Tak takoni nek tau sapa masjid, sebab apa masjid utawa langgar kok gak diwi tipi? Kowe takok mru. Aku takon, kowe jare tau sapa masjid? Ya tau. Sebab apa masjid utawa langgar kok gak diwi tipi? Tak jawab, Pak. Nah, nek pancen kowe pinter jawab. Masjid utawa langgar ora diwi tipi. Siji, ganggu wong ibadah. Loro, ngebak-ngebak inggon. Oh, berarti nek tipi didokokno masjid utawa langgar, siji ganggu wong ibadah. Ibadah. Loro ngebak-ngebak inggon. Heeh. Tipi karo beduk gedhe ndi? Gedhe beduk. Beduke malah gedhene ra umum ra ngebak-ngebak inggon. Heeh. Kae malah gedhe beduke lho karo tipine. Heeh. Tipi paling kono pojokane ora ngebak. Ora iso. Nek beduk dikok masjid. Iku ana gunane. Gunane. Napas jam 12 deng-deng ditutuk ben do salat. Padha ae tipi nek sore disetel kaya ana adzan magrib. Iya ya. Marai tipi wong-wong adzan bae. Ono lho sing adzan saat iku mau. Lah kira tak takoni. Sebabe apa langgar utawa masjid ora diweki tipi? Lah nek masjid karo langgar diweki tipi mesti mbok colong. Lho kok tak colong? Ate ora wong tipi, apa wong sandale mbok rumati apa neh tipi? Kemaki. Lho kowe iki sandale mbok rumati upama ana masjid diweki tipi bendina ra mbok inceng terus. Kowe berarti tau sekolah. Lho lho, menungso ora tau sekolah, wong banyu sekolah kok. Banyu sekolah iku gurune bapakmu. Diadai ember apa? Saember. Diadai kolah? Sekolah. Ah iya. Ih, aku ya bensin lho ora sekolah. Aku solar no. Ora ana banyu sing sekolah iku. Sekolah. Ora. Sekolah, lu cek ora percaya cah iki. Ora percaya aku. Diadai ngaron, sengaron. Diadai gelas, segelas. Diadai ember, saember. Nek diadai kolah, sekolah. Nah, isih kurang jelas. Apik nek diadai congormu. Secongor. Nesu. Aja ya bokok. Nesu kowe. Ngene iki lho dagelan nggara padha mahasiswane nampane elek. Mahasiswa apa? Potongan mahasiswa iku lho sing sekilo 5000. Kowe ora laku nek Juwono, gedhe nek Rembang. Rembang piro? Juwono aku kuliah nek Juwono sak-sak trimo 6000 kok. Nek Rembang 17. Kowe kuliah nek ndi? Mek kuliah ae nang ngono. Masyaallah. Telek. Alah gayamu ngono nek muni masyaallah. Aku lino nyolongi sandal nek masyaallah. Lho lho lho, kowe nenyek. Alah nek sekolahmu karo aku ya penak aku no lek lek. Sekolahmu apa? Kowe sekolah bareng aku penak. Mlebu bayar nek ora mlebu gak bayar. Iku sekolah apa? Sekolah STKP. STKP apa? Sekolah karepe ra karepe lho. Sekolah nek karepe ra karepe. Aku maune lulus SMA terus kuliah nek Semarang neng gone untumu. Untumu dhewe lho. Universitas Tugu Muda nek disingkat untumu. Wah, ora tau kuliah sih lho. Berarti kowe tau sekolah. Tau lho. Kowe tak takoni. Lah takono mumpung petok wong pinter. Indonesia dibagi berapa provinsi? Wah, 33 provinsi. Heeh. Cah kene ya. Iku lak Indonesia. Lah kene. Nak Pulau Jawa. Pulau Jawa 3 provinsi nopo? Di kabare. Jawa Barat, Tengah, Timur, Timur, Tengah, Barat, Barat, Tengah, Timur, Timur, Tengah, Barat. Iya, iya. Kowe ben ngerti wong kowe wong Jawa Barat, blok. Jawa Tengah, Jawa Timur. Jawa Timur. Nganggo divisi. Loh, tiap-tiap provinsi mempunyai nama kesatuan ABRI yang dinamakan divisi. Nak Jawa Barat, Siliwangi. Jawa Tengah, Diponegoro. Jawa Timur, Brawijaya. Nak Blambangan, Minangkabau. Kowe apa ana pelajaran provinsi Blambangan didik ngono ana? Ora ana ya. Lah mbok takokno. Jawa Barat kok apa? Siliwangi. Siliwangi. Ya ana simbole. Ono ana slogan tetep ada. Slogane apa? Jabatan macan melet. Piye? Lah nak Jawa Tengah? Jawa Tengah Diponegoro simbole keris bersinar. Oh, nak Jawa Timur? Jawa Timur Brawijaya simbole gapura. Kok iso gapura? Lho, ndek Indonesia urung merdeka kaya ngene iki. Pusat pemerintahane kan ning Kraton Majapahit. Oh. Majapahit ning Jawa Timur sing dipimpin karo ratu sing ampuh Sinuwun Prabu Brawijaya. Brawijaya sing ampuh ki nomor 3. Prabu Hayam Wuruk. Hayam Wuruk anake sapa? Hayam Alas. Lah sing ngerti pakane ya sapa kok?
ayam muruk di anak ini pak, aku mau wis digawe mbah Uruk. Ayam muruk lengser. Ayam muruk ana duwe patih nek saiki wakil presiden. Heeh. Sing nyipta anane Sumpah Palapa, Patih Gajah Mada. Patih Gajah Mada. Berarti Patih Gajah Mada iku anake sapa? Gajah Duduk. Oh, Gajah Mada nek Gajah Duduk. Sak lengsere Prabu Brawijaya Ayam Muruk. Ono ratu wedok sing ning tanah Jawa. Lho ngene ya ono ratu. Ono ra beda kaya jaman saiki presiden awake dhewe taun kepungkur putri Ibu Megawati. Ya. Ya. Saiki nggih Pak. Saiki ya ono sing Prabu. Prabu sapa? Diah Ayu Kecotot Wungu. Kecana Wungu. Kecana Wungu ya Subo Siti. Heeh. Kuwi kan dipatih sing ampuh kuwi. Patih sapa? Lu kena. Lu gendar ya lu kenong. Ya gendar ya apane kenong? Kancan. Lah ndak ya wis terus. Lah iki tuwu bosok kowe. Lu gendar. Eh lu kenong. Eh gendar. Lah ya kancane. Iya. Lu gendar duwe anak telu. Anake sapa kabeh? Anjasmara, Layang Seta, Layang Kumitir. Wah ya papat. Siji pakmu. Anjasmara, Layang Seta, Layang Kumitir, Layang Gadian. Wah kurang siji ndawi. Sapa? Layang Pajak. Gahau. Wah, gegayu. Kan ora cawe itu. Aku jono ambune kaya bokong kethek. Aku keneng anu. Aku sing ngomong awakku berarti ora trimo. Mula kowe dicilakakno. Lah ngono aku ngakoni kowe pinter. Yo pinter no aku. Aku dhewe gumun nek aku wong pinter. Lah kowe ndek. Aku dhewe bingung, aku bojo. Iya. Kowe ndek poso. Gini. Desa si poso kowe tau poso. Lho, wong Islam ora poso iki lho. Poso ono pira? Poso ya ono ono poso wajib, ono poso sunat. Lah nek poso wajib? Poso wajib iki posone umat Islam ing sasi wulan Ramadan. Dilakoni untuk ganjaran nek ora dilakoni nang konone digeraji. Nek di ono lho waduh. Ya aduh ndi. Aku ngojek nek 60.000 ora petok gone kok. Nek alam akhirate. Nek ora salah kuwi. Alamate kok yo. Jangkrik. Ijole ijole. Buat teker omong kaya tempe bosok. Iki tak betah-betahno gandeng aku nang ngene. Eh pilekmu ben mari. Pilek apa kok? Iki nek gua tambah pilek. Aku topi. Wis sing darani poso wajib, poso wajib. Nah. Nek sing darani poso sunat, poso sunat ya garek kenteni dukune. Tak dukune teko esuk. Ketok esuk. Nah. Sore. Yo ketok sore no. Ana posone ketok-ketokan. Sing darani poso sunat kuwi dilakoni ya apik, ora masalah. Ora masalah. Ya masalah. Ora masalah ngono. Poso sunat ki ana sing diarani ngrowot, rowot mutih. Nek sing diarani poso ngrowot. Poso ngrowot sing dipangan ijo-ijonan. Kaya to? Katok tentara. Kungkuman sarung. Katok tentara iki dibadok. Goblok ijo-ijonan ki ya termasuk mbayung, kangkung, bayem, dompring, ora kan ijo. Nek sing poso mutih. Mutih sing dipangan putih-putihan. Kaya to? Mayit. Gaping ngono barang ya. Jare putih. Poso putih pangan apa ngono? Ya sego ngono. Sing ora nganggo? Uyah. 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 Iya iya. Iku sing poso putih. Sik. Sing mbok obok-obok liyane cangkem karo patak kok ora ono. Aku takon. Nek sing diarani poso ngluwang. Poso ngluwang iki duduk lemah. Jerone 2 meter persegi. Ambane? Ambane sak titik pengawin ngono. Nek wis dadi bojomu sak anakmu cemplung no. Kok bojomu? Kok bojomu sing dicemplung? Lah sing lakoni sapa? Upamane sing lakoni aku. Kowe nyemplung blung. Nek tekan jero jengking. Ya. Goblok sing jarane topo kliwak iki dipendhem ketok glune lho. Patang puluh dino, patang puluh dino, patang puluh bengi ibaratnya wong ngocal huruan wis katam. Nah kue jaluk apa mesti bakal kelakon? Nah upamane aku jaluk jimat kemat. Iso waton kue kuat. Apa kabeh? Brojo Musti. Brojo Musti. Blabak pengantol antol. Blabak pengantol antol. Terus
Welut putih. Welut putih. Botok yuyu. Alah. Lembu sekilan. Hah. Kok jimat semono sih mbok seneng. Wah, lembu sekilan jos. Iso ngono. Aku wingi duwe tak gawa. Tuk warung dibacok wong mak. Truk. Ketoke kena ning kurang sekilan. Nah tak suaduk dhewe. Rumangsamu kena ning kurang sekilan. Nah, kepo tak koplak-kaplokmu. Hah, mbok koplak-kaplok to? Nah. Rumangsamu ora kena to? Nah. Asline kemeng. Ora kurang sekilan. Ora tak gawa kok. Nah upamane kowe dibedhel dhuwur, nang samu kena peluru mandek sekilane lho. Wong ngarepan kene, mung sakmene. Dicelurik cerak. Ora kena tetep kurang sekilan. Wah, ora seneng aku. Aduh ngampuh, eh. Ora seneng dilembu sekilan. Lah gini. Lah napa sawer bojoku kurang sekilan? Aku ora modar ta piye? Nyeluk aku. Piye? Nek kurang sekilan nyeluk aku. Lho, ana aja kuwatir. Kowe gonku kan luwih sekilan. Lho, nek kowe luwih sekilan, engko tak tutupne aku. Aja kuwatir. Wedhusku gak manak. Aku mbok kon nutupno wedhus ngono. Omonganmu ya cleneh. Te ora lah po. Oh kowe iki menang-menang glegem. Kowe ndek iki nek omahku nyolong dokku gorene. Cilik isik dokmu ijik ora. Terus aku ya ayak nyolong dok. Dok pitikku. Lho wong sing tak jupuke ora nesu kok. Pitike itu nang kono nang endine dok tak jupuk ora nesu kok kowe garek ngakoni kok nesu. Kuwi menungso apa-apa kowe? Lha nek pitik arep mbok nesu. Wong pitik ora duwe pikiran. Ora duwe pikiran nek nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Nang DPU. Lha nek nyam nap pitik kuwi nek esuk ing rumpukno larangan ngono. Kuwi kan pegawe dhewe. Iku akeh-akeh iku. Bene. Apa? Tak laporno lho, tak laporno karo Pak Lurah lho. Pak Lurah iku bapak polisi, Dik. Rumah sampe wedi kuwi aku. Lho, kuwi tak laporno wong nyolong kok. Lah wong lapori masamu gampang. Hah? Alah, alah, alah. Kok iso lapor? Lah koruptor-koruptor sing pangkate dhuwur-dhuwur kae. Lah kok mbok laporno nek aku alasan lara ndak sida munggah. Duh. Bilang lara, Pak, gak sida diunggahno. Eh. Kok iso lapor? Lah wong laporin macammu gampang. Sekali Anda masuk ke kantor, "Pak, saya lapor." Ngomong salah, Anda jadi narapidana. Narapidana nang narapidana. Sing hukum. Narapidana. Narapidana iki nek wong pangkat kere narapidana. Aku kan ora iso lapor. Heeh. Aku warai lapor, mau nak iso lapor kowe tak laporno. Aku warai lapor, mau nak iso lapor kowe tak laporno. Sip. Piye, piye? Aku kan ora iso lapor. Ora iso lapor. Aku warai lapor sik, ngon aku wis iso lapor kowe tak laporno, ngono. Apik kowe, apik. Iya. Engko bojoku bareng takon marai kowe dadi niku mbok laporno sisan. Nah, yo. Dadine kowe pengen urip dhewe ngono maksudmu. Lho, aku warai sik, engko tak laporno. Wei, sapa kowe? Wah, bapak polisi. Ana fungsine buta iku. Berpendidikan ada. Wei, mlebu nang kantor polisi kaya omahe yaimu dhewe iki. Mlebu kantor polisi, ning jaba wis ana tulisan jagalah kesopanan. Tata tertib kantor polisi harus dijaga. Iya, ya ngene nek nesu lho. Wis disiplin. Disiplin ora disiplin. Disiplin. Aku terkena. Disiplin. Prinsi. Hei, kena madeni aku no. Wong permisi le prinsi. Ana wong pringis wedi. Permisi. Permisi, Pak. Permisi. Misi. Iya, Pak. Siapa ini? Tancil, Pak. Mau apa? Mau melaporkan bilang Pak. Masuk. Hah. Masuk. Permisi, kan, Pak. Permisi, pagi. Siapa ini? Anjil, Pak. Mau apa? Lapor. Masuk. Permisi, Pak. Ah, pagi. Siapa ini? Anjil, Pak. Masuk. Koi, koi son suwi. No. Masuk kok terus. Kantor polisi bagian kriminal ana dhewe. Ngurus SIM ana dhewe. Kecelakaan ana dhewe. Kowe derek delok ngono iki tulisane. Oh iki bagian ngurus ngono. Masuk, Pak. Polisine aku kono. Permisi, Pak. Misi, siapa nih? Saya Kancil, Pak. Datang ke kantor polisi ada keperluan apa? Mau melaporkan saudara bilang, Pak. Jam berapa? Jam 8, Pak. Tutup. Heh. Tutup. Kuwi ora ndelok piye, bukake jam pira ngono.
Permisi pak. Siapa ini? Kancil pak. Mau apa? Lapor. Jam berapa? 10. Tutup. Hah? Tutup. Bisa tutup. Kantor polisi kok tutup pak ini piye? Permisi pak. Tutup. Tak buka. Tak inceng. Tak culek. Apa ana polisi bocah inceng? Gue tahu tuh mon. Polisi ini celuk-celukan yuk. Masuk. Iya pak. Saudara Kancil datang ke kantor polisi ada keperluan apa? Melaporkan saudara Bilong mencolong. Bahasa Indonesia ini nyolong apa? Nyolong ki wong lanang nek wedok ngutil. Mengutil. Hei! Kowe wong lanang ya menyolong, mencuri. Mencuri ndok telur saya, Pak. Ndok telur nigan. Nek telur ya telur tok. Telur, Pak. Berapa? 5. Saya sebagai penegak hukum di tengah-tengah masyarakat. Mana yang salah saya salahkan, yang benar saya benarkan. Betul, Pak. Belum termasuk orang yang salah. Telur lama-kelamaan menjadi ayam mempunyai nyawa 5. Sudah dimakan, berarti belum pembunuhan nyawa 5. Pembunuhan, Pak. Dihukum 15 tahun. Modiar Belong. Saya bisa memutuskan Belong terdakwa. Kalau Belong bisa hadir kantor polisi. Belong bawa sini, Pak. Bawa sini baru bisa memutuskan. Belong, Pak. Belong bawa ke sini. Belong. Budek. Belong, belong bawa sini. Saya jadikan. Mau Belongnya kue nih, bukan gorengnya. Lah aku bakal jadi polisi ya. Aku polisi nih. Nah iki lho polisi sangar. Polisi potongan ngene iki biyen ora nyogok bengkok pirang puluh bau aduh. Ora. Mikir. Iya polisi. Iki upama dadi polisi nyogok boto terus pirang truk kowe. Pokoke pirang-pirang truk tak sogokno. Lho, nyogok matamu iso. Nesu. Nek setruk lho. Polisi lho, polisi lho. Eh matane kesogok boto. Angin das kaya bokong bayi. Oleh polisi keduren. Permisi durung kok. Permisi, Pak. Iya. Apa betul ini kantor polisi, Pak? Enggak. Ini kuburan. Oh, berarti ya. Berarti gua salah. Ini kantor polisi. Oh, kantor polisi. Kok udah ora mau maca, Pak? Ora ono tulisane blas kok. Intine ono tulisane blok. Masa kantor polisi gambare iki? Karo iki. Ala terawet. Pagi, Pak. Pagi. Piket sendiri ya pak? Iya. Nah Pak Rudi? Pak Rudi piket di luar. Oh Pak Rudi piket di luar? Di luar. Yang berikutnya tebel Pak Agus, Pak Agus. Oh Pak Agus baru di lapangan. Oh ya Pak Joko? Pak Joko koprengsi. Oh Pak Yatmin? Untuk bosok kono. Kok kira ini lapor? Eh kenalannya polisi akeh kok. Eh khusus si penduduk aku tak kono kabar. Lapor. Malur pak. Eh lapor pak. Belong. Melaporkan siapa? Lho, aku Kancil iki, aku dadi kowe ya. Dadi Kancil aku kok. Aku kan dadi Kancil melaporkan Belong. Kamu siapa? Iya Kancil, Pak. Mau apa? Lapor, Pak. Melaporkan siapa? Apa ya, Pak? Enake lapor apa, Pak, aku, Pak? Hah? Enake lapor apa, Pak? Enake. Enak dilesep nek ngono larahan kowe. Lapor Belong ngono. Nglaporke Belong, Pak. Heeh. Belong. Kamu melaporkan Belong samalah apa? Samalahnya apa kuwi? Kuwi ki ndang lapor. Aku muni masalah ya samalah kok. Kuwi ndang lapor. Lapor karena begini, Pak. Belong mencuri telur, Pak. Mencuri telur berapa? Telur ayam saya 5 ndak dikembalikan. Harus saya hukum. Betul, Pak. Belong saya hukum 15 tahun penjara. Belong, Pak. Iya. Pekoro ndok. Ndok. Masa pekoro ndok dihukum, Pak? Ya cukup. Kamu sakno lho Pak, mau Belong bojone telu. Anake 6. Nek ngantek Belong hukum, padahal tulang punggung rumah tangganya itu Belong. Belong. Kalau Belong dihukum ya kasih makan anaknya ya Pak. Belong, tapi ya. Kasihan lho Pak. Ya saya ikhlaskan aja lah anak telu. Kalau Belong aku. Pak Lurah ini bener baca ndase Belong. Ora ana polisi bojone nangis. Iki ya ana petugas kok gembek. Tak kandhani. Wong lapor iki ra ya mesti susah karena nangis. Kowe dikaca. Sapa? Lho, timbul. Ya timbul. Timbul. Tak paranane. Sing sponsor enak tenan kuwi. Tekan kene penyakite gendeng umat. Dilelati Peter Pan. Lengene mah tak leleti Peter Pan.
kering urung iso ngene dadi ngene kaya wayang tetehi. Ndi tak? Ku rek muleh wonge perkara ora ditoktokno. Ning gak wis kadung ditukokno rokok mau. Korene timbul tenan kok duduk iki. Iki pundi? Kemlatang kowe. Baik. Lho kok mbok amuk mbok kon metu, Mak. Diparani malah gor karene dhisik. Ki wong edan. Oh, iki lho timbul. Wis ero. Kok aku bentuk gawe lho. Entuk gawe. Duduk duduk carek panjunan wis roh nek belong mau jagongan ning hotel sak wen-wen nek leren takok belong elo lama gak jumpa kurang ajar kowe kurang ajar piye wong tuwa tembok ubek-ubekan ndelak-delak waduh oh timbul lho ayo camene belong kowe kurang dhuwur kok kowe kurang munggah kowe rada munggah ngene kowe nyejarak kowe iku kowe medhun medhun ngene lho kaya aku lho timbul lho camene berarti camene dipasno kok timbang anu lho belong alah lama iya kurang ajar kowe kurang ajar kowe kecendekan kowe iki kecendekan mosok sak mene kok kecendekan iki lho oh ngene lho heeh ya kok kadean ben cetho yo ayo kok malah koyo pitik babon karo pitik jago kowe ku menjaga kemungkinan kemuningkanan toh alah menjaga kemungkinan menjaga kemuningkanan kemungkinan iya iya lah oh tak suri ditandani iya menjaga kemungkinan kalau lambingin anjir lambingmu jadi lo kok kemungkinan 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 kayak cara Jawa, petok Jawa, tangan, petok tangan oh, petok. Ini lho, tak warai ayo bilang hei bilang kue kue ini lah tangan udah gelok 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 paham? Paham jelas? Jelas mana? Rasa ado-ado, hei ini lho, ini apa lho? Pak diwe kamar cedak pawon kok kudu ning pawon terus. Bilang. Hei. Piye kabar? Sehat? Amin. Keluarga? Sehat. Kowe kok ajak kurang ajar. Mbok tekan kok Jakarta ngombok bruto. Jadi tangan entuk tangan. Tangan entuk tangan tak malah tak malah kowe iki denok nonton. Mau ora nganggo iki to? Ora nganggo. Lah berarti tak titipno. Blak blak. Ayo timbul. Ayo. Hei, halo. Halo lo. Lah aku harus apa? Kowe gak sah. Kowe tak didoke itu carane. Dicontoni iki tak dicontoni gitu lo. Iya. Bantu. Parah kowe timbang aku. Wong tuwa ado-ado mbok geblakno. Eh, apa iki? Mulih. Mulih ya ini ana montor piye? Heh. Iki lho. Iki. Halo. Iki terus kuale iki lho. Wong arek malik kok ya suwene ref. Kowe memperkenalkan di desa sini. Ayo. Ah.
aja ning kono. Para hadirin dan para hadirat, ketahuilah bahwa Pak Sopirin kolor pedot. Orang nganggo kolor, Pak Sopirin gak pakai kolor. Lho. Para hadirin dan para hadirat. Para hadirin dan para hadirat. Penjahit dan penjahat. Malah ya, yang itu marah-marah ya kalau. Wajah aku ini rata. Kowe iki dinteni apa ngamu? Bapak-bapak dan ibu-ibu. Anaknya di mana, Pak? Anaknya melu lho di panggung. Wis suwe tak keplekno dhewe lho. Lah anake melu kok ya ora ditahu. Kowe menghormati masyarakat kene, memperkenalkan siapakah namamu? Siapakah nama saya, Pak? Kowe omong ngono kok siapa kan namaku? Ya jare kontakan jenengku. Memperkenalkan nama saya. Saya memperkenalkan nama saya. Regua. Duh. Kene iki latah. Nama saya Heru Sutibur. Ini Jakarta, kalau ini Jakarta ya ganti jeneng lo. Ayo, padahal ini belon. Kalau diganti tuming. Malah hewek. Ganti ini kok malah hewek. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Jorok ibu. Kowe aja marahi Saru. Bapak-bapak. Kowe ditekakno kok Jakarta teko Blaru kok menehi contoh kok Saru. Bapak-bapak nek mung kurep ibu-ibu nek rumah. Iki nek Saru piye? Aku iki mbok darani wong goblok kok piye? Kowe jorok kowe. Salat gas lho. Kowe tak royok piye kowe? Ini jadi problem. Lah ya wong tangane wis menehi contoh karo cah cilik-cilik sing elek. Ini ada artinya. Bapak-bapak nek tengkurep ibu-ibu nek rumah lho. Di mana-mana itu bapak-bapak ya tengkurep. Ibu-ibu terlentang itu di mana-mana. Ya wis. Artinya. Oh, ana artinya. Artinya. Nek bapak kok mengkurep. Nek bapak mengkurep, bapak itu kan kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Nek bapak entuk dua dikeki sapa? Diwehno ibune. Bapak mesti ngene. Bapak apa? Nah iki saya dari ini dapat ini. Oh iya Pak. Terus duitnya diitung. Berapa jumlahnya? Wes suwe-suwe tak keplekno dhewe. Iki nek duitnya sithik. Lah iki nek ditok kalau uangnya makin banyak. Uangnya makin banyak ibunya makin seneng. Lah ngene suwe kok. Iku duit apa? Jorok. Lah iki nek berarti duit kertas. Lah nek duit logam. Katanya orang Jakarta, Bapak Timbul lu bisa menyanyi. Nyanyi. Lagu. Iya. Ijane ngerti tenan apa ora? Sekarang gini Pak Timbul. Karek nyanyi ini nyanyi apa? Orang Jawa. Ngefan sama ketoprak umur. Iya, pimpro ketoprak umur ya Pak Timbul. Pak Timbul. Terkenal tercepat terbabisa. Iya. Bisa gending Jawa iso joget Jawa iso nyanyi iso sekarang kita nyanyi nyopet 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 itu termasuk kerajinan tangan bisa nyanyi where bahasa Indonesia apa cara Jawa? Bahasa Indonesia dong bahasa Indonesia mau cara Jawa where bisa bahasa Indonesia? Iso kita ora
orang bangsa Indonesia harus pandai berbahasa Indonesia indah dan benar. Tapi kalau ada kata-kata yang salah dan tidak disengaja, ini jangan dipaida. Merana apa dipaida? Dipaida itu bahasa apa? Dipaida bahasa Jawa. Bahasa Indonesia ini dipaida? Dipaida. Oh iya. Iya sing waras ngalah. Kowe iso basa Indonesia? Iso. Saiki aku tak takon. Apa bedanya saya sama aku? Apa bedanya saya sama aku? Kuwi ya padha no, Mas. Nah, iki. Saya yo aku yo saya. Kuwi berarti kowe kurang pengalaman. Pengalaman. Berarti kurang pengalaman. Pengalaman. Kurang telat. Pengalaman. Pengalaman. Artinya sama, tapi tempatnya lain-lain. Saya buat apa, aku buat apa. Loh, ngono. Berarti Pak Tibun. Alah, kok aku. Aku. Masa orang ngerti. Orang aja gede itu orang ngerti. Dan Mas, sekarang kalau memang Pak Timbul paham. Ya. Balik tanya Bilo. Boleh. Apa bedanya saya sama aku? Kalau saya seluruhnya ini adalah timbul. Aku kambing. Beda tak? Beda tak? Beda ya. Ya beda wong timbul karo wedhus ora beda. Lah apa bedanya saya sama aku? Kalau saya ini adalah timbul. Aku wedhus. Ya tak? Beda ya? Beda. Beda. Saiki genteng wis sing takon. Lah apa bedanya saya sama aku? Kalau saya ini seluruhnya adalah belok. Berarti bener. Heeh. Wis ngerti bahasa Indonesia yang baik dan benar. Betul. Iki kena kanggo tuntunan bocah-bocah. Oh iya. Sing siji lho. Sing siji kanjen. Ora saya. Heeh. Takonmu ora apa bedanya saya sama aku? Saya seluruhnya adalah belok. Betul. Betul. Bener. Iki juga pelajaran bocah cilik. Heeh. Sing siji lho. Kanjen. Sing aku. Wedhus. Kalah tau kowe karo wong tuwa. Aku kalah nang karo wong tuwa kok. Sik. Pak Timbul bisa bahasa Indonesia? Bisa. Saya mau tanya bahasa Indonesia. Tanya oh. Ini ada kalimat yang kurang sempurna. Terus? Pak Timbul harus bisa menyempurnakan kalimat. Tak sempurnakan. Kalimat apa? Kakek nenek kambing mencium. Kakek nenek kambing mencium. Itu kan kurang sempurna. Harus disempurnakan. Kakek nenek mencium kambing. Ora ana kakek nenek mencium kambing. Ora ana. Kambing dicium kakek nenek dan kambing. Alah. Dicium. Kok kuwi nenek aja ngono nenek. Lho ora iso. Nenek kok manuk wae ndobrek kok. Nek kuwi apa iso wong kangen? Iso. Coba. Pertanyaan tadi bagaimana? Kakek nenek kambing mencium. Kakek nenek kambing mencium kurang sempurna. Kakek mencium nenek. Nek kambinge? Kuwi. Kasihan deh lo. Ngelokno wong wedhus kene malah bae wedhus. Lah iki sing dikeke kene wedhus kok. Sampe nek ngarani aku wedhus, ngerti piye ngene wedhus? Mbak, iki wedhus wedok. Lagune Jatuh Cinta dikuplokno Mas. Persis kowe cepokan L iki. Jajak 1 2 Ayo Mas, lagune Jatuh Cinta. Nganggo E Mas, nganggo E ya. E tambah. Asik. Ayo Mas, ke prosi bater yuk. Asik. Kok jangan aku bersedih. Berkata.
piye? Jalala tepuk tangannya dong. Asik. Walau hatimu tak suki rob dong. Biarkan langanku ikut bayang-bayangmu. Asik. Kemana saja Blah, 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 blah
Kenari nek mbok kok. Ora cetok. Ngelihat tak nak basa bisu ngene lho. Kok saru? Ayo dia melu aku, tak tukokno gelang, kalung ali-ali. Kowe tau aku mau ali-ali dipasang nek kene. Kowe ora iso basa bisu ning keminter. Napa kowe iso? Sinten sampean tepa nggih tenang jenengku saiki apa bakale gak bak bodho kok tak jeblok modal kae kok lho ra ngono iki kenalan nang yo saiki ya saiki ya oh saiki kenalan iki sing tuwa sing enam ngono jane dek kowe dalam nama ini pun pundi
dalemnya namanya pun cintan timbul takon saya takut dapurmu sopok ya kok mau takon namanya pun cintan gue kula ngomong-ngomong kalau kini nah ya kan yang ngejak rontok budek eh rumah sabu aku bawa ke budek apa enak wong lanang pak Pakdet. Nah, wong tuwa ya mijet ngono. Daleme kon sinten? Daleme pun putih. Lampu. Takon aku ora weruh. Nene nanane dek. Kuwe takon karo kene. Ya iya, asmane. Mbak, asmane kon pundi? Daleme kon sinten? Wale. Asmane sinten? Timbul. Asmanipun pundi, dalemipun simpen. Walik ya. Nek sing bener, dalemipun pundi? Ora dadi. Namenipun simpen. Bela. Wong salah dibenerke kok. Eh, iki bocah wedok kan ayu. Ayu. Kowe nak takon milih. Wajah karo pantat, mbok pilih di wajah. Wajah. Wajahku. Pilih wajah. Ya, goblok. Goblok. Nah, aku tak pilih pantat. Lah kok iso? Pantat. Iki wajah. Wajah. Heeh. Wajahku. Diwalek rambut. Lah nek iki pantat. Heeh. Diwalek vitamin. Goblok. Nek kowe milih wajah, kowe milih pantat, aku milih geger. Kok iso? Geger ya apa? Milih gegerku. Iki geger. Heeh. Diwalek menyucu. Dalam asmane pun sinten Mbak? Kula paring asma Mbak Jumiati. Deh, ketoke wedok jane lanang. Kok lanang? Jenenge Pak Ijo. Oh, alah budek lho. Budek lho. Yen jare Mbak, asmane pun sinten? Kula Mbak Ju. Wah, sing budek ngono kok muni Pak Ijo. Sapa? Brahim. Padha budek ya. Wong kupe yo pilek. Jumadi. Urang mati sih, Jumadi. Kenalan niku sing Sopian. Asmanipun. Jenengan tangkat kali sinten? Ibu vitamin. Enak. Pipiku rasa isin lah enak enak tenan suweger enak tenan oleh sing guri dhewe kala winu sedep suwedep sing kene kok mambu kecoa aku ora wong mampir kok kene ajar enggak asmane kok sinten halo paring asma Mbak Jumiati. Cek. Ma. Jumpleng iki sapa? Aku gak jumpleng. Jumer apa mon blenge ma. Bocah kok aneh-aneh. Sing aku jenenge jumpleng sapa? Iki lho kowe kurang ajar. Kenapa? Mbak Jumbleng. Jumer apa mon blenge. Tak suwe. Mbak Jum, ini ada permintaan. Permintaan tapi dari pesona res yang bertanda tangan di bawah ini. Apa? Apa? Yang bertanda tangan di bawah. Maksudnya tanda tangan iki lho blok goblok sing nulis iki. Lha apa nek bukle nang isor? Lha di bawah iki. Iki tanda tangan. Ayo diwaca. Tanda tangan di atas golek dhuwur ngono. Kasuwe piye? Ayo langsung diwaca. Kepala nangis. Kok mati aku. Eh diwaca sing ngapik ta malah. Lah iki tulisan diwaca. Sing aku kok idai langsung. Iki njer. Kono kowe awak kono. Jumbleng. Jumiati. Ini harus dibaca kalau tidak Anda mandul. Wedian. Minal aku teman tapi mesra. Kalau tidak bisa diganti minggat hidup. Kapan kowe mati?
Kapan ke Bali? Lah yo Bali serempet truk mati ngono. Ah, kamu enggak tahu sih. Suwe. Hidup ketoprak. Yes, dari warung kebutuhan. Ya. Iki dimari lagu minggat sik. Iki kan. Ono kan. Minggat ku lagune. Oh, ono numpak sepeda karo Cahayu. Wih, Edian. Edian. Wah, menggok. Para diri, pada malam ini saya menalbikan ketek-ketek telu. Nek aku ki ketek kono ketek, kowe sapa ne? Aku munyo. Kene ketek, bokong ketek. Goblok, kowe ketek. Ketek. Jum. Pisarkan seperti ngono, metu aku. Jumiati. Sing ayune koyo pita dari. Ora sang rayu kowe ya. Tenan. Irungku kok nang apa? Pasak. Tak buruk. Buruk. Ana apa? Buruk. Ngerti nek murup. Dipasang soplete. Oh, iki. Tidur. Ora tindik. Apa? Tak lem. Waduh, Mas. Lho, kok madok? Kusik, kusik, ini tak urus ini. Iki ra bakalan apa? Pemusike malah do turu. Hei. Sahur. Wis bar. Wah, kurang ajar ta iki. Ana apa? Tumpak kali ya Allah. Bapak-bapak.